Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nila Dukunati dari kelas 6B Urutan 19 ingin membacakan teks Pawarto. Banjir ing Dusun Timur. Banjir lan udan dikateni angin gedhe ing Dusun Timur, Desa Jolma, Kecamatan Kota Sampang, Jawa Wetan. Bencana mau ngobrak-ngabrik tanduran parine para tani nganti basah basi. Pari sing maune tukul ngadeg njejeg saiki dadi nglumbruk, nglempruk nganti lesuh ora karu-karuan. Para tani mbudidaya njejegake pari-parine supaya ora kesuwen kekum banyu udan. Yen ora diangkat bisa bosok lan ora payu didol amarga wis ora kena dipangan. Senajan bisa dipangan rasane uga wis ora enak. Kandane sutiem mbok tani ing papan kono Rabu tanggal 13 bulan 4 2016. Kandane yen sawetara dina iki udan pancen panggah deres ing pamekoson nganti nglelebake sawahe. Amarga banyu udan panggah ngecembong ora bisa mili ing kalen. Banyune ora mili kalen lan sawahe uga ora mili. Kahanane banyu terus mambek. Kandane Sutiem bacutake. Sutiem jlentrehake. Parine kudune durung bisa dipanen. Nanging amarga kahanane ora layak mulo bakal dipanen seminggu engkas. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.